Tunggal iki dimuk ning anu nek adi. Kalsius ning jero anu. Pas telu. Tuh, itu apa-apa. Lo mau ini ngopi kok ya di video. Jengkel iki. Ora Mas mereka mesti diupload. Lagi repot ngono jenengan. Menuan Bepro wah. Wah, Sepingane ke sidane wong pinten ning nonton. Pas anu niku. Kira Kan jenengan 300 apa piro iki? sidane kan 300. Mati aja. iki sing ono blimbing. Nang jero wong iki. Nang cape iki. Campur dong. Nang cape ro. Ngono anu apa? Bang Parma barengmu. Iya. Kan kene iki. Ya, kayak JK kok mantel selingkuh itu. Kok tak gawake. Ering. Sene wis. Memang tak sebut